anakku sing bagus dewe anakku yang sangat ganteng sendiri besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine Pak D nek nonton ampun ngoten lho ngantuk napa nonton jenengan saking lengemat le Mbak Mbak ingkang nganggo kaca tinggal Tisma menika Bapak Enela lagune asik-asik nggih Pak Nela sing suwantene jos wau nggih jos oh nggih monggo Mbak dipun lajengaken kula tak ngumpul rencang-rencang mriku Cep menengok kiranakku aja pijer nangis anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah
Lebih ngemat kok nggih Pak Dik. Pengen mboten ngantuk caket penyanyi mengira mboten ngantuk. Alah, lah mengke budhe duka nggih budhe mboten nggih. Alah mboten. Nggih. Nggih. Putra Nuswantara niki untuk adik yang ganteng. Jangan gini toh, Dek. Nanti nek gini gantengnya hilang loh. Kula sing kuwi to. Ya. Kagem Pak Karno dalam Pak J, ampun ngelamun. Ngantuk. Ya bar iki digumyake no Mas. Nggih. Nggih riyen kok tak tangkel yogane. Wis do akeh banyu tapene to ning kono. Malah player ruwet. Iki nggo ciblon mau ketimpung. Ayo Mas saya ruwet. Ket biyen kuwi kusut. Mas Yanto ki kusut ket biyen. Monggo Dik Rahna. Monggo Dik. Bunga susah
wastani Mbak tiwas tante. Tung gentak gentung mur. As cocok. Ayo ditelas nih, Dik. Mas alon-alon ora saweran. Pancen ra kelingan. Oh ya. Oh ya. Ngadang neng tengah nglawang Goleki nang kono no. rajang-rajang iris-iris kawulong recik rujak Terus. Nah, terus ke Nduk Ratna. Nggih. Ora ono. Nggih. Nggih, langsung ke mawon-mawon nggih. Dibablas ke. Nggih. Langsung mawon. Oh niki. Nah, kepanggih. Kula nggih rada lali yo. Soale biasane ning Bekasi jarang sing nyuwun ngoten niku. tan kendatan saja cawes mukya dadiya jampi lah piye piye iki terusan Iki mau tekan ndi? Ayo, MC ini belajar. Mukya dadya jampi rujake kinecer. Ngono ya, Mas? Rujake kinecer jero ning layar lamba-lamba kula Jawa Lombok trasi ora suwe bapakne tole wis teko Ngapunten nggih Pakde nggih.
sepinco nggo tombo wato aja ngantuk tambe rujak unik rujake para piyai aja lali midhangake syukur mari papane sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane ngumpul sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu ya sing kompak jajal Sajane neh aku ki insecure lho, Mas. Walah, Mbak mboten penyanyi sama. Alah nek niku mboten tak digagas ngenten iki mboten saged penyanyi mriki blas ra Alah, sing aku Mbak. malah marah insecure lho, Mas. Dirimu tenang saja Dinda, masih ada kakak di sini. kakak tuwek. Biar tua yang penting bisa toh Mbak. Oke lumpuh. Suling manjang palang dan balik mulon apa sediane kelakon ngono ning jangon Mbak, Nggih. kirian Mbak, niki wonten sing girong, mang riku kula tak pados sing girong. Mbak pun niki mawon kali kula, mengke girong bareng-bareng. Monggo Mbak Aila. Kapati Minggu kota Solo pandetan suaraku melu tak pepek. Ngapunten lho Mas. Gara-gara Mbak Derek Ayu. belajar. Alah niki mawon nggih sinau kok Mbak mboten cah digagas. Cacah niki ingkang ngrepoti ya. Tekan ndi Mas? Alah tekan mriki wong ngono. Mbasan cedak aku kok ya lalen kok ya. Pinepsu Mas.
Ali. Mboten nafsu to Mbak kali kula. Mboten. Alhamdulillah kula mawon sing nafsu. Aman. Wes rasa melu-melu engko sing disangone iki aku. Lah mau rembukane karo aku lho, Mbak. Yo Nyah yo. Ya klewate ya karo aku ora apa-apa. Nang mburi mau Nyangone putune. Mau ditimbaline bibek jarene. Lah. Nggih to, kandhane kok. Wong rembukan karo aku monggo. Monggo Mbak lajeng. Say
Monggo Mbak Is. Monggo lho, Dik. Alah karo ponakane dhewe ya ngalih lho. Mbaknya cuman tawa toh. Ayo cuman senyum-senyum aja. Oh, lagunya udah diputar loh. Mbak tadi tuh baru 150. 200-nya kurang 50, Mbak. Ya. Mau nambahin ya, Mbak? Mbaknya kok ya senyum aja loh. Mas, kalau tak golek tambah. Engko sik iki ya. Oh, dilebok keneh toh. Wah, makasih Mbak. Wah, Prasido Susu Mbak, makasih. Namanya siapa Mbak? Wah ya. Kurang seket nah sing di. Sing di. Alah, Dek. Suwun nggih, Dek. Wah, napa, Dek? Aku bukas moro mengke nggih. Pundi? Mriki pinten? 100? Maksudnya oh, Asmara Ndono ngoten. Oh, tak kira kok nambahi 100 ngono tak kira. Aku mau golek undangan oleh.
beda dhewe-dhewe to iki. Ora Apa ana grupe sing- lah ya Mas. Lah iya. Ora grupe. Beda ancene Mbak iki beda grup iki. Nggih nambah melih. Alhamdulillah. Nggih. Sekarang tadi Apa Mbak? rahasia. Alia, Dalam. mulai kapan kamu mulai merahasiakan dirimu sama aku, Alia? Ada apa Romi? Apakah? Roma. Oh Bukan Roma. Romi. Kalau Romi kecil, kalau Roma gede. Oke? Oke. Sungguh cerah. Mbok mento yuyu. Kelo pemenane urung garing. Cedetan sak jroning